ketoprake, Pak. Ono ketoprake. Wah, le ngrayu pinter ning nembange kok sing elek kabele iki mau. Kabele rada elek. Tembange ya apik ngono kok. Maksude iki Pak Slamet iki mau jiwane pancen jiwa ketoprak iki. Nggih. Wah, jan wis. Jos, sesuk Pak sampean tak bon ning Barowo ketoprak, Pak. Heeh. Tak dapuk sampean wis. Dadi apa? Ngerek geber. Saurane rol. Lho rol ketoprak api apa ngopo nek gebre ditutup ngopo duran merongos. Ngerek geber kok buka. Wah, lho. Pak Slamet wah. Eto. Matur nuwun Pak Met. Nggih. Oh, Mbak Ima. Mbak Ima. Ah, nggih. Mbak Imraatul Ima Firdaus. Maksudnya jeneng iki ana tegese to? Asma kinarya Jawa Imraatul ki wanita Firdaus ki swarga. Dikudang dadi keluargane dadi srana kasuwargane keluarga. Ngono. Jumeneng Mbak Ima, jumeneng. Jeneng iki mesti ana tegese kok ya. Kaya aku Jumadi. Jujur. Ma iki yo Main. apa aja nganti main ki apa aku bandare Maling kok. lho jare. Maling. Maling. Lho, ana nyolong sing ora dosa. Apa? Nyolong pethek. Oh, Pak Slamet iki nyolong pethek hebat jule. Dosa lho nyolong betheke tanggane kok. Pethek Kok pethek sing ora ngira. Ora ngira. Mas Bagong, Dalem. boleh saya tanya nggak Mas? Silakan. Kenapa di sini kok dingin Mas? Hah? Kenapa di sini kok dingin? Di sini dingin Nggih. karena di sini dekat sawah-sawah. Aduh, kurang mesra. Boleh menjawab. Ora pas. Mengapa di sini dingin? Karena aku ingin menghangatkan dirimu. Ngono mo. Kudu ngono. Wah. Aku kan belum gayuk kuping. Gayuk-gayuk. Masih takut. Heeh. Karena aku ingin dekat denganmu. Ah, masa Mas? Iya. Tenane. Kamu cantik sekali. Apa iya? Bapakmu petani ya? Tahu. Tahu bentukmu kok galengan. Awake lemu. Jare aku ora lemu, aku wis diet lho Mas. Diet. Diet kok mangan tanduk. Badhe nyekar menapa, Mbak Ima? Nyekar sampean. Nyekar jenengan Mas. Nyanyi. Oh nyanyi. Ojo elek. Ora sang ngrungokke tangga teparu sing srek karo awake dhewe. Oh iya. Sri Uneng Mustika Tuban. Labuh tresno mring sabaya pati. Sri Uning karya Ki Haji Sukron Swanda Blitar. Lagune Cocok. wondene ceritane menika karya Pak Rustamaji almarhum menika King Boyolali menika sing aran Sri Uning. Dadi Sri Uning menika cerita fiktif. Saking apike lakon mergo sing mainke ketoprak siswa budaya Tulungagung biyen. Terus lembrah ning dindi. Kuwi Sri Uning. Terus Sri Uning petuang karo Bekasi iki mau. Iya. Kok Bekasi neh to Mas? Lah jenenge Resi iki nek Resi Bekasi Resi pantes. nong ndi ana kok kuwi kok. Monggo Mas Beni iki buat Mas.
Mbak Dewi kan Mbak. Iya. Ah, Dewi. Mau tasnya digawa dhewe apa digalake yoga? Dipetake Mas Joyo. Asik. Mbak Dewi tadi kesini sendiri ya? Nggih. Oh, saya juga sendiri. Nanti kita pulang sendiri-sendiri ya. Mas Jaya. Ngapa nyembah aku? Apa ini? Wah, iso gelut karo Beni kok. Sing do rukun. Ora Beni sing orsin lho, Beni iki beda meneh. Rukun. Ora bareng nakal. Jare nyuwun adik. Waduh. Pendapatnya Mbak Dewi, Mas Joyo sing bedhek niku pripun? Bocahe pripun? Bocahe. Nggih, pendapat jenengan. Pripun nggih? Daging napa? Nyopet napa? Gento napa? Penuh rasa perhatian dan kasih sayang. Nggih. Sawangan hitam manis apa hitam bluthuk jadi iso mbok sawang saka padoang. Perhatian onten tapi Apa? tapi bedigasan. Pas. Enggak ada bahasa Indonesia kok bedigasan enggak ada. Lah napa? Ada. Kan di rumahmu kan ada jalanan enggo-enggoan gitu. Bahasa Indonesia kok bedigasan. Lho kowe nek pengen ngerti Joyo ya nonton bapake wis kaya ngono kuwi. Persis. Itu kan wajah ganteng. Itu kan ada ijo-ijonya itu tahu enggak? Apa kuwi? Tadah iler itu. Oh. Lagune kelayung-layung gitu. Kelayung-layung. Nah, iki lagu lawas sing terus digarap dangdut. Layung-layung nyeritake wong urip mesti bakale mati. Weh. Wajib. Maka serulah kita berdiskusi tentang kematian biar kita tidak takut menghadapi kematian. Karena kehidupan dan kematian itu satu rangkaian yang tidak bisa putus. Mesti urip, mesti mati. Mati iki mung pindah alamat. Nyawa sukma tetep urip. Mumpung isih urip ayo hiduplah yang berarti. Oke. Kelayung, layung. Ana tangis layung masuk dangdut sinden 4 berdua semua. Mbak Ima, Mbak Yosi.
Matur nuwun wis kaya nyetel tip kae ya. Oh, volumene so. Angel lho iki latihane 5 sasi lho. Angel. Kaya alon saya mleret. Matur nuwun ya, Gong. Wis sami-sami. Kripik gedang, kripik tela matur nuwun Sabiyantu lawan aku, Sabiyantu lawan Pak Lurah lawan warga Desa Sukorejo. Nderek umbul donga. Ana Lek paijo nduduk sumur pengen ngarit saba ning wana. Muga-muga Sukorejo rakyate tentrem terus makmur. Ki dalang sigit saya laris handayeng bawana. Amin, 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 amin. Kakang Semar Badranaya inggih Ndara Harjuna kados pundi Gus? Wasarpara wanci anggon kumu padi jengkari Kapa Prabu Puntadewa ning nyatane kuwi isih sinentring jagat Kakang Semar maragi paring dawuh ana endi dununge Kapa Prabu Puntadewa. Kakang Semar minangka obor tegese dadi pepadang. Kakang Semar Harjuna percaya lan mumpa jimat sing bisa ngucap pusaka sing bisa kandha. Mung Kakang Semar Badranaya sing bisa paring sarana. Mulat mara Sang Harjuna es munira kaman wungsan
Esmonira kamanungsan Gus jengkaripun Kang Raka Puntadewa ampun disamarke ampun disumelangke kula pitados konduripun Kang Raka tertamtu badhe ngasta kanugrah nagung tumrap negari Ngamarta yen panjenengan pengin panggih kalian Kang Raka monggo lon-lonan mlampah kulon parane nyapang ning kawanggilan aglah tandharsa Buta Pandhawa tata Gatirisaya Indri Aksasara Maruta Bawana Bana Margana mantek-mantek iyo nang iki wis mantek-mantek tak tauni ngaku sapa jeneng mung timpinang ngaku mung durung mati tanpa arang kok mburi saka Madhuwara Arjuna sing dadi kekasihku balik sapa arane Yaksa dadi kala kantang mimis yen tak lek bisa bali kudu bali ora ana gawar gedeng das putating jeneng sampar sandung rambuting buta gubet ana sukuku tigas curiga lebur tanpa dadi kace dhuwur urang duran ancik gunung Semeru nembe ning ndase buta tanpa ngandani ora ta ora kena kira becik leno menu sabet ki kumuda rangsang kepada bos
Kartika panjresuk sumilak wadana kengis dening kusuma mamayu hayuning nagri Berkijang mak-mak-pong bobolo kali jodhe sapa sing gawe lah dalah. Layak to layak manter tejane saksa dolan nang sunduling kahyangan. Jebul tinemune Kang Tapa Brata ana Kali Serayu iki jeneng kita Puntadewa. Pukulun narada nok-non kuninjih bulun. Wonten wigatos punapa dene njugaraken anggen kula Tapa Brata. Menapa lepat kula menapa dosa kula jeneng kita ora luput. Jeneng kita Puntadewa wis urip mukti wibawa dadi ratu Nyakrawati Mbau Denda. Ratu wis sugih lah kok keluyuran tekan Kali Serayu direwangi Tapa Brata iki kok gaya apa kira Puntadewa? Manut wangsiting dewa ingkang kula tampilan taran pasuwenan. Dewa badhe nurunaken kanugrahan wahyu tumrap Nalindra. Mongko nyatanipun jejeripun Puntadewa ing Ngamarta minangka Nalindra. Angayomi para Pandhawa ngayomi sagunging para kawula sak negari Ngamarta.
sampun dados kewajiban kula nyadong tumuruning kanugrahan kula Narada menika dados gegayuhan kula. Oh, adalah. Nyadong tumuruning kanugrahan nggih Puntadewa. Lah wis jumbuh wis trep ngono. Dina iki Jawata nurunake kanugrahan wahyu kaprawiran. Wahyu kaprawiran. Jer sing gentur tapa brata ranaya jeneng kita Puntadewa. Wahyu bakal ulun paringke marang jeneng kita. Ning sadurunge ulun paringke marang jeneng kita nggih Puntadewa ulun nyuwun katerangan nyuwun pirsa. Yen wahyu wis kok tampa wahyune kanggo apa? Kagem kamulyaning bebrayan sak negari Ngamarta ulun. Alah. Terjumbuh kanugrahan wahyu sing kudu nampa jeneng kita Puntadewa marake. Meningke cetamu leremke pancandriyamu tampanana wahyu kaprawiran Puntadewa. Sawetawis panjanggen kula ngupadi paduka Prabu. Jengkar kang tanpa pamit tindak pundi. Gayuh wahyu kaprawiran Yayi. Awit donga pamujine Siadi. Pun Kakang antuk nugra saka Puhulun Narada wahyu kaprawiran. Kula nderek ngepek eyong Prabu. Orang mangusuwa nyumbreng kadi karonaning kasuwase barep kakangku adiku Werkudara kang sumusul pun kakang iya Pandhawa katon gotang yen barep kakangku ora enggal kundur nyang Ngamarta. Mula kang saka kuwi ayo tak kanthi bali nyang Ngamarta. Yayi Werkudara ya wasmelan sawise wahyu kaprawiran bisa ndak gaduh Yayi pandungane Siadi muga-muga wahyu iki mau bisa ndayanana kamulyaning bebrayan sak negara Ngamarta. Iya syukur bagi sewu nang morage sawangen mulatening ngakasa ana kumaleyang kaya apa Werkudara tampanana diwa. Wah, boleh Werkudara boleh kakak
kanggo piye? Matur nuwun ya, Di. Upama ora ana Siadi, pun Kakang dadi apa iki wae? Lah iki malah Yai Puntadewa wis timbul wis mapan ora kene. Koko Prabu Mandura injih. Dadi golekane wong pirang-pirang. Gayuh kanugrahan wahyu kaprawiran duh Koko Prabu. Pangestunipun Koko Prabu Mandura wahyu kaprawiran saged kula gaduh syukur bagi sewu. Sababipun menapa paduka Koko Prabu Mandura kumaleyang saking angasa. Iki ngene. Prasajan wedina iki ana sing ngalap patine para Pandhawa. Ana sing ngajap patine para Pandhawa kuwi Pendhita Anyar Katon saka pertapan Sumur Gumuling. Kang dina iki dadi bebeteng ing wong Ngastina. Begawan Kumbara Resi. Nalika pun Kakang Mandura sing dadi pepalange Pendhita ki mau pun Kakang ngayomi negara Ngamarta. Lena kapremen pun Kakang digetak Pendhita ki mau biyo kendang tekan papan kene tujune adi Werkudara paling pitulungan. Wah, sing ajab. Patine Pandhawa sapa? Begawan Kumbara Resi Yai. Dina iki dulure ana ngendi mapan ana negara Ngastina. Wah, tak adepane. Gedhe dhuwur sapa? Panenggak Pandhawa Werkudara. Oh, kowe Werkudara. Dasar para nyata kowe sapa? Begawan Kumbara Resi. Wah, iki sing tak goleki. Wah. Musuh geletok karo Werkudara. Dicandak dikeplek-keplekke remuk bak lumbung. Oh. Iya. Werkudara aja kok kira aku ora ngerti sing dadi pengapesanmu. Oh. Pupumu sing kiwa dadi pengapesanmu. Kentolmu sing dadi pengapesanmu. Yo. Eno kamprenanmu pupumu kelakon pepis. Doprok Den. Wah. Pendhita mau ngerti sing dadi pengapesanku. Begawan Kumbara Resi. Wah, iya. Nika pancen dudu mungsuh sampean. Nika sampean mangleren riyen. Mang pijet-pijet riyen. Kula tambani waras niki mengki kula adepane.
kaya Vespa. Lah pelek nih. Ambak aku kuwi tuwa rembes. Aku ora pangling karo sampeyan. Lah wong bagus kok reka-reka dandan dadi pendhita tuwek. Apa kowe ngerti sapa sejatine kok? Weh, rasa selak. Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Kakang Semar kaya awas jane asline kula mboten ngerti ning enten siji sing lali mboten sampeyan copot sandangan sampeyan. Apa? Epek timang. Enten tulisane Kresna. Tunggale rombongane Bagong. Nun sewu, lah kok reka-reka dadi wong tuwek. Wujud kabule dalam rangka napa? Nyengkake tumurun ning kanugrahan wahyu kaprawiran. Nyembuh daya kasektene para Pandhawa sing diwakili dening Yayaji Puntadewa. Tanpa panjenengan Sememba Warna Begawan Kumbaresi. Tangeh enggal tumurun kanugrahan iki. Nggih mpun nek. Derek bingah. Mugi-mugi wahyu kaprawiran menika kala wau andayanana kamulyan kabagyan sedaya warga desa Sukoreja. Mugi-mugi warga desa Sukoreja tansah manggih hayu rahayu rahayu salaminya.